Sangkut izin sangking sasoko wasilah saperlu nyekar asum betos dumateng poro kekasih waliun Allah subhanahu wa ta'ala kalajengaken wonten ing pelataranipun panjenenganipun bapa lurah kasupih upacara siram bumi dipunlaksanakaken kanthi hikmah. Kenging nopo ngagem acara siram bumi keraton kula lan panjenengan minangka dados jejeringipun manungsa ingkang urip ingkang disangkut dengan banyu banyu minangka banyu panguripan sedaya gesangan kita butuhaken toya teng pundi wonten toya teng mriku wonten kagesangan pramila mugi-mugi kanthi siram bumi toya ingkang kasiramaken wonten ing tanah menika dadosaken rumah ripahipun dadosaken suburipun sehingga sayektos Gusti Allah paring keuripan wonten ing bumi menika ngukulaken jawah toya saking langit toya saking langit ingkang kasiramaken wonten bumi sehingga bumi tukul mawerna-werna tukul tanduran sing mawerna-werna tanduran kula mau kangge kula lan panjenengan minangka kagesangan wonten ing alam bumi sehingga kula lan panjenengan saged kesampaian samudayanipun kesampaian sedaya perkawisipun keranten toya menika estu dados toya ingkang gesangaken kula lan panjenengan wasilah toya kula lan panjenengan saged ngibadah dhateng Gusti Allah wasilah toya kula lan panjenengan saged sesuci sehingga kula lan panjenengan saged suci lahiripun suci hatinipun kangge nyaket-nyaket wonten ngarsa dalem Allah subhanahu wa ta'ala arak madang go banyu ngombe go banyu ngombe go banyu adus nggawa banyu ngumbai nggawa banyu nandur nandur palawija nandur nandur pertanian nggawa banyu mula banyu sing temriki mengku banyu barokah mugi-mugi kanthi banyu barokah kula lan panjenengan keberkahan sedayanipun keberkahan tetanenipun keberkahan tanduranipun keberkahan usahanipun sing dodol ya barokah dodolane najan ora patiyo laris ning duwite akeh ha ora apa-apa sing nandur najan gabuk ning gabahe berase akeh ya kena untukku kok ya Allah kan jadi tadi guyon ya amau nangis kok ya Allah deh niki banyu sinasa toya menika estu dipun tulis kali Gusti Allah kula lan panjenengan urip niki mbutuhake banyu kula aja semina-minah karo banyu banyu iki minangka lambang kula lan panjenengan saged gesang wonten ing alam donya insyaallah banyu barokah banyu ingkang dipun barokai menika badhe gampilaken urusan-urusan kula lan panjenengan wonten ing donya dumuginipun akhirat amin ya robbal alamin mulane nek nang sawah aja do rebutan banyu kok kon rebutan banyu yes kono karepku ora rebutan banyu ya luweh ora rebutan ya luweh karep banyu barokah iki berarti barokah sing kenang barokah sing ora kenang ya oleh barokah sing kudanan barokah sing ora kudanan ya oleh barokah kabeh oleh barokah mesti dijelake kali panjenenganipun bapa lurah minangka banyu barokah muga-muga kula panjenengan tambah tentreme tambah ademe tambah gemah ripahe tambah rukune semuyut semana kula panjenengan dateng wardane amin amin ya rabbal alamin sak sampunipun siram bumi panjenenganipun bapa lurah nyekar nyekar sampur
kembang Panca Warna ingkang kacarut dateng beras kapiroto dalah recehan mangku kembang hamba barwanipun dumuginipun antoso menika kula lan panjenengan kedah nyawurake perkawis-perkawis sae nyawurake barang sing apik sing elek disimpen sing apik ayo ajek-ajek ambune wangi ben kula lan panjenengan bisa gawe sampurnane iman sampurnane islam wangi nang ngersani Allah wangi nang ngarepe masyarakat wangi nang ngarepe sedulur wangi nang kabeh kula lan panjenengan ngarepe menungso sehingga kula lan panjenengan yektos dados tiyang ingkang akhlakul karimah kaya dene wangine kembang Panca Warna kula kembang iki mangku gantos bilih kula lan panjenengan kudu bisa dadi wong sing wangi wangi atine wangi akhlake wangi raine wangi samudayanipun sehingga kula lan panjenengan sang bisa sok ya akhlakul karimah iki tetep akeh kancane akeh sedulure akeh balane beras kapiroto minangka kekuatan kula lan panjenengan dahar mangan beras beras sing diliwet beras sing dijahar dadi kekuatan kula lan panjenengan saged ibadah dhateng Gusti Allah beras minangka kula lan panjenengan kekuatanipun beras kula lan panjenengan minangka dados wasilah sehingga kula lan panjenengan bisa kuat bisa tenagane power bisa tenagane rasa mergo kula lan panjenengan dilarengan dhaharan mawi beras mugi-mugi tanduran beras kula lan panjenengan dipun paringi malimpah-limpah amin ya robbal alamin sasampunipun tawur bunga pramila saderengipun tumpeng kita sareng-sareng dipun kepung monggo kawula aturaken bapa amin sawidun paring doa saperlu barokahi dumateng kula lan panjenengan sedaya nuwun sewu bujunipun dibuka buka morine doa monggo kalau aturaken bapak amin sawidun jadikanlah desa kami Sukomanto dan sekitarnya desa yang makmur, desa yang penuh keberkahan, yang senantiasa meridhoi. Ya Allah, kita menika kita sedaya kumpul wonten menika majelis halamanipun Tuhan Said Abdurrahman sak perlu munajat adem wonten ngarsa batuko abdi mensatukan ati hatikan sak perlu gayuh kanugrahan saking ngarsa batuko ya Allah kanthi wasilah para aulia ingkang sumari wonten ing desa Sukomanto mugi panjenengan baring dateng kita sedaya gesang ingkang sak langkung sae usahanipun donya akhiratipun paringi leres ya Allah kita sedaya syukur saking peparing anugerah paduka ingkang sampun dadosaken desa Sukomanto desa ingkang makmur ayem tentrem amin teman desa Sukomanto mboten saged saking perjuanganipun para mulia simbah Kiai Tuan Said Abdurrahman simbah Kiai Muhammad Dahlan simbah Kiai Mubarok simbah Kiai Suko pramila kita sedaya gempal sak perlu mujuaken panuwun mugi panjenengan paring maghfirah dhateng desa kalmananipun paring tetapi amal saenipun mugi panjenengan paringi derajat ingkang luhur ingkang agung kanthi para aulia menika ya Allah
mugi panjenengan dalaken dateng kita saking petengipun cipta. Amin. Mugi panjenengan mulyakaken kalian nur kefahaman. Amin. Mugi panjenengan bingkak kalian mangertosi ilmu. Amin. Mugi panjenengan gampilaken larangipun kagrahan. Ya Allah, panjenengan paduka. Mugi paring dhateng kami kesehatan badan, ketenangan hati, tetapkanlah iman kami, perbaikilah amal kami, luaskanlah rezeki kami, dekatkanlah kami dari kebaikan, dan jauhkanlah kami dari keburukan, tunaikanlah hajat-hajat kami, baik itu hajat dalam urusan agama, dunia dan akhirat, sesungguhnya Engkau adalah kuasa atas segala sesuatu. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi ij'alni muqima sholati wa min dhurriyyati. Rabbana taqabbal du'a. Rabbana ighfir li wa lidayya lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardhahu wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika sholihin. Ampun dosa, ampun dosa, Allahu Akbar. Sampun dipun sumangga kan kuliner SSB.
Iya, kayak gue pakai BK doan. Panjenengan kendaraan Arto Sertifikasi paling sinasan itu panjenengan kondur ngasto bebek ingkung bebek sakdok idok de aku ini kembali oleh smile biar kaya dari Pak.